iwak doyong ono ta? Oke. Oke. Kang Yusuf Sinam oke. Sik yo, sik muga-muga ono tak gelen yo akuarium. Tapi iki koyoke sik gurung macak sian. Mari ngene sik enteni yo. Dulu Kang Yusuf Sinam yo. Penjalukane sampean mari ngene tak turuti. Sik anu ben macak sik mari ngene cek jebur akuarium ya. Sik lho. Rini yo. Ono sing request Rini yo. Ono sing request. Rungokno. Aku pengen nyidam iwak doyong ono ta? Ono. Ngene cek macak sik yo. Iki lho. Ngawur. Sik mari ngene tanteni nih mburi ya. Oke. Mari ngene Kang Yusuf Sinam. Kang Yusuf yo. Ditunggu. Mari ngene cek macak. Nek wis macak engko kira-kira sampean anu yo. Sampean ingu. Nggawa truk apa? Nggawa apa soalnya aku gak duwe bungkuse. Ya. Aku gak duwe bungkuse. Mari ngene tak anu. Tak kongkone salin mari ngene. Sama nek rene lek njupuk iwak doyong ono. Tapi engko nggawa anu, nggawa wadah dhewe. Soale gak duwe wadah. A few moments later. Yo, iku mau yo. Dadi lek rene aja sore-sore engko salah buka. Dadi engko tak enteni. Jam-jam mari asar engko ya aku salah bedal mancing. Dadi aja bengi-bengi engko salah buka. Iku mau sampean nggawa wadah dhewe, oke? Dadi syaratnya siji, engko teko omah aja digoreng. Langsung golekno gadai galon apa akuarium ya, oke? Kaya oksigen kok sama natur dhewe ndek kono. Sare gak anu kei oksigen megap-megap iku. Oke. Ayo sapa sing kate pesen monggo bisa COD kayak Kang Yusuf Sinam ya, oke?